bursa itu yo. Nganu ae. Jole. Iso wong Banyuwangi. Oh, banyak tahu. Duane kita kerja. Aku boleh terang dong, ngono piye lho. Sebab Untuk apa itu? jenang. Pakai jenang di kolam. Campur sama itu. Ya, ya. Dek, coba. Ngomong Sampai ini sono gini. Nah, nomor siji yo kuwi. Di YouTube sampean melu ngomong. Itu sono kabeh. Iki coba. Saya saiki. Apa namanya ini? Kayak itu ambil asbaknya itu mas. Ini namanya apa? Bikin jenang itu ya, Om. Bisa karo Bikin jenang. Jenang. Ya. anu tekoni anu wae lho, Pak. Bisa karo nganu. Apa? Gede. Itu bahan apa? Kalau asbaknya Pakai anu, Om. masalah biasanya ini sembarangan. Apa itu? Atau apa? Pakai ketan. Tahu. Coba tak matikan. Eh, Beras, tape. Kan gelapen. Alah, padha ae. Yo ses. Yo tawa-tawa ya lek kangge. Alah, yo mangke. Weneng yo kula awake dhewe kok. Wah, lah iki lah dilebokne YouTube no ya wis. Soro iki. Kon ndi iki? Bikin Bikin jenang. Ini dong. Ya ini ora ada pokoknya obat racun kuwi telaten ditokne ning gombal tumpangnya asapnya ini Om yang bikin mata sakit ini. Nah, Smoke-nya ini yang Alam, ngopi nih. Alon. Dari sini Om. Iki wis padha ae wong lanang wedok wis. Padha. Lah iya lek arepe wong lanang gak gelem anu ya. Iki saiki saya tak kongkon ya panggah kolik iki karo kolik iki Sariyam. Sariyam. Lah ya wong loro kuwi ndek iki. Sing paling setia. Gampang ilangan. Lah sis ya. Gampang ilangan ya. Etok-etok. Foto-foto. Tanganmu resik kesutan kan? Tanganmu urung iso. Di resi Dia kan resik balik. Lah ngono. Entar aku medok. Ojo mencolot. Lenone Ngono panah ya. Ya, aku lagi jan. Kreatif namun kayak gitu. pokoknya serinya Pak Kolek Oke, oleh gue. paling setia. Ya dibersihkan toh Mas. Cuman emang Piye ngono ki dokter kan iso dadi kadait doi. Iki pun memahami, Non? Mas pun memahami masalah Lho, kecil. mesti masuk paham kadang-kadang ya ngono kuwi. Iki nopo jare Pak Kolek niki biar ada dokumentasi.
Usul apa piye. Ya aku bilang, nah, Jane rokoke nopo Mas sampean ngono lho wis Mbah. Wah, semua ngat. kalau gentenang loh. Gentenang. Gentenang apa? Bareng kowe karo kono. Gentenang. Sik malah. Enggak isi. Ya, gentenang. Kowe bareng ngene. Gak ini apa ini jadinya luntur. Ya kok kesel. Sarapan wae kok peringatan. Ya udah, Oh, mudah. Lah sing emange mulut iki lho. Mulut santen. Apa? Bong katae wangi mulai awal. Lah Marku kleru. Dadi yo. Pak. Oi. Son karo kolom syuting syuting. Masuk, Pak Eko. Terakhir wangi mesti mudek jenang kok oke. Ini ngerti. Yang susah, ini yang susah sampean. Kalau ngelere di situ ya. Wis sudah dirata nih. Dirata nih to, bintang kono, dirata nih to. Solet. Terus piye? Asale ndek piring tak. Yo, piring kok pinter ya? Aku wis manusia. Oh, manuk kebeken kowe. Lah iya elek. Piye ki? Yes. Wes. Iki kan nambahi. Aja mber-mber. Orang mekar situ gimana? Nang seru. Kembareng kuwi. Lah iya, aku ngerti nek kembareng dilongi ra oleh karo sariman mamu. Iki digoreng kene lho nek. Ngene iki terus dikae wijen enak. Lah ngene iki. Kene siapa, Bu? Lah kuwi. Kono lho. Ya kene Mas. Kebekti. Bicara sih. Tak ada nambah iki, Sir. Kebak.
Ember bisa. Oh, tak kok lho. Sik. Ora kok tepamen pas mati kok. Terus gawe pinter. Ayo kita golek gombal kayak ngangkat iki. Tahu.